Alhamdulillah, bolo-bolo kita sudah sampai di lokasi makam Mbah Janjang atau makamnya Mbah Jati Kusumo dan Eyang Jatisworo. Untuk pintu masuknya sebelah sana ya. Jadi pintu masuknya ada dua, sebelah sana dan sebelah sana. Sebelah sana tadi, nanti pintu keluar mungkin ya. Ini lokasinya, tapi ini dikunci, kita harus izin dulu kalau kita mau ziarah. Di sini juga banyak orang yang bernadar di sini. Misalnya ada sakit atau apa, kadang itu bernadar kalau sembuh nanti manganan di sini ya. Mila ngasak mriki pamitan janjan bilpone mboten enten tiyang kedudukan. Ngantosan iki. Nggih mboten wonten. Upami wonten nggih anu alangane kata. Tapi nggih wonten sing nate nyobi nggih. Wonten. Nggih nate sing namine Mbah Karyo pindah niku. Enggak iya lho nek tiyang sepuh ngoten karo mbiyen. Namine Mbah Karyo niku sing estrine mlebo sing jalare mriki. Dadi nganten anyar tidak turu awor teng kamar ngoten teng ranjang ngoten terus dibelih diundu-undu usus di sambil-sambil lagi. Mboten diwori tapi kate kesetanan malah dipatah pejahi ngaten nggih. Ususnya disambar-sambar nggih ngaten. Sambarake ranjang cara zaman kuno niku ranjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami di Bolo Dewi Traveler, channel yang selalu menghadirkan informasi seputar perjalanan wisata, tempat-tempat bersejarah, tokoh-tokoh penting dan legenda, dan informasi seputar ilmu pengetahuan dan teknologi, serta informasi seputar event seni budaya dan olahraga. Dan masih banyak lagi ragam informasi menarik lainnya yang akan kami sajikan. Namun pada kesempatan kali ini kami ingin mengajak bolo-bolo semua untuk wisata religi. Kali ini kita akan datang ke sebuah tempat yang luar biasa melegenda, terutama untuk masyarakat Blora, bahkan sampai luar Blora, dan khususnya bagi masyarakat kecamatan Jepon, Bogorjo, Jiken, Sambong, Cepu. Tempat ini masih sangat dikeramatkan dan sangat dihormati ya bolo-bolo, karena tempat ini sangat luar biasa auranya yang masih terjaga sampai sekarang. Kemana kita? Yaitu kita akan ke makamnya Mbah Janjang atau Eyang Jatikusumo dan Eyang Jatisworo, atau yang juga dikenal dengan sebutan Mbah Punden Janjang. Gimana perjalanan kami? Langsung ikuti perjalanan kami selengkapnya. Dan bagi bolo-bolo yang belum subscribe channel kami, jangan lupa subscribe dulu supaya tidak ketinggalan dengan konten-konten kami yang selanjutnya. Dan bagi kalian jika suka dengan konten yang kami informasikan, maka jangan lupa tekan tombol like. Dan jangan lupa juga bagikan kepada bolo-bolo lainnya. Kami mengucapkan terima kasih atas support bolo-bolo semua yang telah mendukung kami. Itu membuat kami semakin semangat dalam menyajikan informasi-informasi menarik ke depannya.
untuk jalan akses ke wisata religi makam Mbah Janjang atau Wali Janjang ini aksesnya sudah sangat bagus ya bolo-bolo, apalagi untuk yang daerah Cabak ke arah Mleboh ini sudah dibangun bagus, sudah dicor beton, jadi sangat enak dan bikin perjalanan semakin lancar ya bolo-bolo. Untuk masyarakat desa Janjang ini untuk ekonominya bertumbuh pada pertanian ya bolo-bolo, tetapi untuk hasil pertaniannya ini dari kiri kanan kita lihat sangat bagus. Pada nanam jagung tapi hijau royo-royo sangat bagus ya bolo-bolo, kiri kanan subur untuk tanamannya. Nah, depan ini ada pertigaannya, ada towernya, ini makam Mbah Janjang, kita ke kiri ya bolo-bolo, ini kita ke kiri. Nah, sebentar lagi kita akan sampai ke makam Mbah Wali Janjang ya bolo-bolo, atau Pundan Janjang, persis di sebelah timur SD Janjang ya bolo. Ini depan ini kita sudah sampai di pintu masuk atau gapuranya Pundan Janjang ya bolo-bolo. Nah, ini tampak depannya Pundan Janjang ya bolo-bolo. Di dalam ada makamnya Eyang Jatikusumo dan Eyang Jatisworo. Sedangkan untuk pintu masuknya ada di sebelah selatan atau sebelah kiri ya bolo-bolo. Ini kita kalau masuknya dari sisi kiri dan untuk keluarnya dari sisi kanan ya bolo-bolo. Jadi ini kita masuk, nanti keluar lewat sisi kanan, jadi muter, tidak boleh balik ya bolo, untuk tata cara berziarah di sini. Alhamdulillah bolo-bolo, kita sudah sampai di lokasi makam Mbah Janjang atau makamnya Mbah Jatikusumo dan Eyang Jatisworo. Untuk pintu masuknya sebelah sana ya. Jadi pintu masuknya ada dua, sebelah sana dan sebelah sana. Sebelah sana tadi, nanti pintu keluar mungkin ya. Ini kita coba masuk ke lokasi untuk Amit Pak, lokasinya sangat sangat sejuk sekali lokasinya. Ini kita naik. Amit Mbah nggih. Nyuwun sewu. Kula Mas Jon saking Bogorjo. Badhe nderek ziarah kalih dokumentasi teng mriki nggih. Amit sewu nggih. Pripun? Tapi Pak Mudin lebih kondur Pak niku. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Nek badhe ziarah sebelah mriki nggih. Oh, tapi tutupan nggih, Pak. Tutupan. Oh, dikunci ngaten nggih. Oh. Nggih, pami mlebet ngoten nggih. Juru kuncinipun napa lurae napa Pak. Oh, ngaten. Tapi Pak Mudin nembe wangsul nggih, mboten napa-napa, sekitar mawon mboten. Ngandhep. Nggih. Ini lokasinya. Tapi ini dikunci, kita harus izin dulu kalau kita mau ziarah. Ini untuk lingkungannya, sisi kanan makam itu tempat istirahat, karena kalau sini kalau pas sedekah bumi itu sangat ramai ya boleh. Ini tempat wudhu sebelah sini, sisi kanan ada tempat wudhu. Ini juga ada tempat wudhu.
Kalau di dalam makam itu kalau tidak salah ada 3 makam mungkin ya. Ini untuk dapur, tempat masak-masak. Di sini itu biasanya kalau untuk masyarakat Kecamatan Jiken di area belakang ya Bolo, Kecamatan Bogorjo, Kecamatan Jepon, dan Kecamatan Sambong sekitarnya, bahkan sampai Blora Cepu, itu masih mengkeramatkan daerah Janjang sini ya Bolo. Ini bisa dibilang atau orang sini menyebut Punden Janjang. Di sini juga banyak orang yang bernadar di sini. Misalnya ada sakit atau apa, kadang itu bernadar kalau sembuh nanti manganan di sini ya. Ini untuk lokasinya, area sebelah kiri makam seperti ini. Sangat sejuk sekali karena banyak pepohonan ya Bala ya. Ini seperti ini. Ini suasananya sangat asri, lingkungannya bersih karena selalu dibersihkan ya boleh. Ini juga ada musola sebelah sini, sebelah barat ya ini. Ya ini sebelah barat. Di sisi barat ada musolanya. Ini untuk musolanya, tempat wudhunya juga ada. Airnya bisa. Ini tempat istirahat karena kalau pas rame itu ya banyak banget orang ya Bolo. Ini untuk pendopo ya. Pendopo utamanya di sini. Ini pendopo utamanya. Ini pendopo utamanya. Ini pohon besar. Niki pohon apa Pak, besar banget? Anu, meh. Meh nggih. Oh, nggih. Nek makame ingkang teng dalem niki 3 nggih Pak nggih. Anu jejer kalih tapi sebelah wonten. Wonten setunggal sing kalih niku Eyang Jatikusumo kalih. Di Suara. Oh, nggih nggih. Nah, sebelahipun Denayu Putri Bleboh. Oh, nggih. Denayu Putri Bleboh nggih. Denayu Putri Bleboh ingkang sejarah turune seneng kali baca Jatikusumo niku nggih. Ngeten dadi yang Jatikusumo badhe ngayonaken putri niku. Oh, ngaten. Ngayon putri niku boten ditampi. Oh, Karena boten ditampi terus nyiptake swanten anak putuku kabeh ae Janjang. Saiki sampai temekan besok aja sampai dijujuan karo wong Bleboh. Oh, kowe ra ditampa. oh. Ngaten nggih. Nah, sareng ngaten terus piyambakipun wangsul saking mrika. Akhiripun duka mrika niku nontoni duka masake duka elik duka pripun sareng medal saking mrika. Dene Denayu Putri niku kok ganteng dados ganteng ngoten. Akhire Denayu budak mriki nggih. Kanggutan mriki Pun kadung ditolak. nggih dadi mesa karepe nggih tapi boten tetep yang Jatikusumo boten purun mergi diarani sabda dadi sabdane wali boten king diulak-walik. Akhirane moh nggih moh. Oh, nggih. Akhirnya boten dianu ngantos direwangi batik sing nenun teng mriki tetep Teng mriki nggih. nggih yang boten
mboten kersa, tetep mboten kersa. Akhire nggih muksa sampe mriki. Oh, ngoten. Kok nggih pokoke mati urip nggih nderek. Nggih mriki akhire nggih. Tapi nggih pas priyayune Denayu Putri nggih mlayu ngoten. Mlayu rambut lencur nggih rambute nikah. Kula pun ate disukani ngetes. Pun ate. Teng batin nggih. Mboten badan nggih mboten. Nyata nggih. Nggih teng kula rak niki griyane tesih awet. Nggih. Katese anu dereng dibuka niku kaya sebelah niku. Kula ngono griyane ditari ora gelem. Kula nggih biyene ditari lemah kula ngoten. Akhirnya mriku kok anu. Saiki piye? Mboten jodone nggih. Mboten jodoh. Mila ngasak mriki pamit anu jangan bilbone mboten enten tiyang kejodohan. Ngantosan iki. Nggih mboten wonten. Upami wonten nggih anu alangane kathah. Tapi nggih wonten sing nate nyobi nggih. Wonten. Nggih nate sing namine Mbah Karyo wis pindah niku. Tiyang sepuh anu karo riyen. Namine Mbah Karyo niku sing estrine mlebos sing salere mriki. Dadi nganten anyar tidak turu awor teng kamar ngoten teng ranjang ngoten terus dibelih diunduk-unduk usus di sampai lagi. Mboten diwori tapi kate kesetanan malah dipatah pejahi ngaten nggih. Ususnya disamper-samper nggih ngaten. Sampai ranjang cara zaman kuno niku ranjang. Nggih. Nah, nika gunung Pertapaan nggih. Lah nika cikal bakal dusun Janjang asal mulane kayak Oh, nggih. Niku sing naklakaken Pariangen. Endi le sing ana gunung kuat anggota Broto Semedi. Besok nek wis aku dadi wong sekti nek dikirim sego bojo panggang ayam kowe sing dipanggane. Dadi nek napa niku nek panggil Pariangen teng alas Greges mriku. Dadi nika gunung nika. Niku limbah enten gunung. Bocah angon niku nggih. Tapi ini dereng anu desa nggih. Mbok menawi nggih dereng cukup pripun. Dereng sini pun. Sareng pun dugi mriku iki kok ana gunung, ora ndek, ora dhuwur, ning kok janjang. Mila besok ana rejane jaman dadi desa janjang, dadi kutha janjang. Lah akhire nggih saged dados desa nggih saged dados kutha tegese nek dados kutha niku mriki niku nek Sukabumi rejane nggih. Rejane boten kanten-kanten nanti yang pundi-pundi mawon sami dugi. Jadi sami-sami Topo Broto Semedi nek sing kangane niku melek kangane niku mboten madang tapi tilem. Ingkang yang jadi swara nek sing adine niku melek disambi liwat. Oh, nggih. Lah iya le di Topo Broto Semedi pengen dadi wong sekti kowe kok amen mangan. Ketemu gendile disaduk. Oh. Gar ikan dados 3. Lho. Pripun Kang Mas? Gendil kula nggih mriwet sampean saduk pecah balik king. Ya ora iso to di kondil wis pecah kok iso balik. Mesa mboten saged balekake. Ya wis gorene disebut santet. Ikan dados 3 di santet dadi lagi. Let ping 3 pulih king liwat malih. Niku ingkang nikune sinten ingkang yang jadi kusuma adine. Wah, berarti jadi pun dados kendil king berarti aku kalah kasepen Yudi karo kowe. Berarti ingkang sepuh niku yang jati kusumane napa ya? Oh, ingkang barep niku yang jati swara niku nggih. Nggih. Berarti aku kalah kasepen Yudi karo kowe. Ya wis ngene ae. Kowe sing nunggoni anak putu Banjang, aku tak metu ke desa kene ngoten. Terus akhirnya yang jadi suara niku kada tek Semanggi niku nggih. Semanggi niku persebane tek Semanggi niku ngoten. Lah sareng pun teng Semanggi adine ning ngluru nang di papan dununge Kang Mas kok wis suwe kan dadi kangen nanti anune sareng di padosi panggih teng mriko wayahe niku digorak dasar beduk-beduk panas banter ketelak misan. Kang Mas kula ketelak kudu
munjuk degan klopo ijo yo di tak penekne. Enek diangkrok. Lho kok penek to Kang Mas, tesik ngoten. Lah piye njupuk degan ra dipenek? Wis medun-medun ngene lho carane wong njupuk degan. Jadi klopo ngadeg niku ditelung. Lho kantun dewi ngoten. Mulane ilah-ilane darang ngobrol semanggene mboten enten, klopo jejeg niku mboten enten. Oh nggih melengkung nggih. Carane pun sami-sami anu adiwasa terus piyambake dijak ngempal wonten mriki. Pun kersa mriki mulih. Nggih, dijak ngempal niki. Piyambake pun ngayonaken putri napa niku terus akhire boten ditampi terus nitake swanten niku wae. Nggih pun kadung muni nggih kemarai. Lha mriki niku upami enten anak putu sami betos sego bojo panggang ayam nek do manganan ngoten niku. Nggih bagiane cangon upami dibukaan jaluk tangan pun luar ngoten. Lah saniki mboten ingkang kagungan adar ngoten nggih. Mboten dekat teng dalan-dalan ngoten pun diparengake. Akhire terus yen niku upami saniki mboten enten cangon nggih satu wae njaluk nggih mboten apa. Ngoten nggih. Soale termasuk tanggine kula ngaten kan nggih kadang-kadang nadar nek sakit napa ngaten nek badhe manganan teng janjang. Berarti kedah ngaten niku dianu cangon niku nggih nek dong manganan hari-hari biasa ngoten nggih dikajatake teng mriki. Oh, ngaten. Niku wis sing khusus manganan tiyang mriki wau nggih. Kabumi yang pundi mawon dugi. Nggih. Kala wenane niku masyaallah. Tamu niku ngantri mawon mobil meteng al sumberan mriku. Duka pinten atus mobil mawon puluhan ribu. Kadang manganan ngaten niku pun ora dedet. Saestu niku. Nggih ngaten niku wonten ingkang riyadah teng mriki. Pripun? Kados nginep teng mriki wonten. Wonten adong jemapan. Oh, jemapan nggih kadang. Kadang wonten. Tapi nek hari-hari biasa sak mangke mboten nonton. Mboten diparengaken. Ngoten. Nggih. Kalih pemerintah mriki. Nggih kalih Pak Lurahipun. Mriki ngaten riyen niku nggih enten sak wulan, rong wulan ngoten nggih. Tesih anu lah sareng diselidiki. Dawae niku nek dong kedah pipis ngoten kok nguyah niku sembarangan. Terus ajare ngatos tabriki ngoten. Nggih. Wong mriki niku kedaya resik. Nggih betul. Minyak mawon sekitar udah seger. Nggih. Niku. Pancen kados kula ngenten niku pancen tukang resik-resik ngeten iki nggih wangsit saking mriki. Lah nggih jenengan nyatane nek ngaten niku secara batin apa secara pas nek dalu ngenten nggih nate dikepanggi Mbah. Nek kula niku sukane pengarusan iki sangat kebaikan nggih. Nggih sangat pemot sangat anu ngoten. Terus kados kula niku nonton mriki niku kados anu. Cukup pripun nggih nek mestane. Napa namung kula anu wong saderenge niku kula diwangsit kalih Mbah Karno niku. Mbah Plek bathuk kula. Mbah Karno niku ingkang Presiden Soekarno. Oh, kowe besok setengah tua tukang cerita. Niku nggih penting ngoten. Wis sampeyan setengah tua tukang cerita. Lah sareng ngoten kula raosake kok jumbuh niku kula gumun jumbuh. Kulane nek dong ditono napa mawon saged sanget. Nggih. Lah kalih teng mriki kula niku ketingale didadosaken dalang. Dalang wayange Mbah Buyut. Tegese kok mboten wujud wayange Mbah Buyut mboten dalang pun enten. Dadi wayang nggih. Dados wayange kula niku carane kula jenengan. Oh, mulane nek dalang niku saged cerita, saged dongeng, saged nyejarah, saged ngriwayat, saged menake napa mawon. Dipate dalang ngaten. Lah kalih teng mriki niku kula diwajibake tukang resik-resik. Niku tiyang teng ngadeg teng meh niku sing susah. Yang ngagem jubah putih. Mriki nggih. Mbah Pono sing tukang resik-resik. Pak Mutin lagi bergunting ketingale Pak Lurah teng mriki. Mriki sing teng mriki nggih. Niki namine sinten Mbah nek ingkang jubah putih? Ana jubah putih mbok menawi mawon nggih mestine nggih ana mriki. Nggih ingkang termasuk jagi mriki juga. Nggih lah. Yang mriki nggih teman-teman ini ada simbah yang memakai jubah putih. Ya memang terasa keramatnya masih lah.
Lah teng mriki niku ketinggalan namung ngeten mawon ning kados batalion Bluro mriki. Jembare kados batalion Bluro. Mriki tentara nggih won. Tentara nggih won. Nek secara alus nggih, Mbah nggih. Sebetulnya nek secara kasat mata yang kita lihat ya kelihatannya Nggih, sempit, tapi ngeten. nggih tapi nek secara batin luas banget ngaten nggih wonten prajurit wonten ngaten nggih. Nggih mriki tentara nggih won. Nggih nggih. Mas kula nggih enten sing wangsul, enten sing nyangkrah. Ning Mbah Pono kula nyuwun pamit tentara nggih ganteng-ganteng kados jenengan. Kula nyuwun pamit Mbah jenengan sing kentampi. Lah kula deretan nomor dados kemendan ketinggalan. Kemendan di bengkok kuning siji ngoten kula deretan nomor 6 ngoten. Kok betul dhewe. Rumah kula ngoten. Lah mriki niku enten kados buat talion jembar lah wingking niku enten kajenge kajeng goib. Tegese kajeng goib niku kajeng sono keling digubedi kalih ribandil. Ribandil ri. Lane nggih ngoten maksude niku ngoten sanepane ngoten. Ora penyono-nyono anak putuku padha eling. Ngerti nggih iku ana ribandil aja diterak. Tegese diterak mesti digobrak. Tegese niku mriki niku pasaran legi cari wage Ampun mriki nggih. Sowan. Nggih nggih. Dan mriki niku. Lan mriki niki sing jeritan ngeliat niku sanggrahan tamu. Wamune gampangane nggih atusan. Niki nggih arupi kerajaan nggih ketengalan. Lah nah niku kados nggene Mbah Tapak niku ketinggalan namung ngoten mawon niku sing glebyar sing kelik niku. Kados keraton Ngayogyakarta mawon. Dalane kengetan, kengilen. Dalane liku. Pemandangane alam niku indah ngoten. Nggih nggih. Dituduhaken kula lho. Nggih. Dadian sekarang kula mlebu Blundeng. Ndangan nilu Mas kula dados griya alang-alang. Dadi pun sadar pun eling jebule kok omah alang-alang kula lebone. Panci antara gaib dan nyata ini kan ada pemisah. Nek atine pas sadar nggih mboten ketinggal nggih. Mriki niku nate yang mboten beberapa wong nggih mboten resik lahir batin ngoten mboten ana. Nggih. Makanya diarani pindang hati seangkapan nggih. Tiyang udah lahir. Nggih, betul. Ya lahirnya ya Ya batin. Nah, kono luar biasa niku kula. Lah mriki niki wonten wit kutu. Wonten wite kutu. Lah ketinggalan niku kula niku ngumbah pulut. Ngumbah pulut niku kula bantar. Kula PP pulut kangge mekat manuk ngoten. Nggih. Sareng kula tangsang kenten wit kutu niku wit pulut pulut niku wau napa niku nyumber medal banyune akhire sarenane manuk niku manuk rekutut khususnya ketinggal manuk rekutut padha ngrebut terus ngombe nyetri-nyetan. Mulane diarani kutu niki ngoten diarani kutu awalang atoga suket godhong iso omong ngoten. Pancen kekayan teng mriki niki kedah saged sumber saged menakaken ngoten. Teng mriki niku. Dadi ngumpuli sekabat, ngumpuli penderek, ngumpuli biaya agung manggene teng mriki teng kene Mbah Punden niku. Pule niku maksude wit pule gedhe niku wonten. Nggih. Niku bomati niku komplit plompet. Dadi buktine wis komplit. Anak putu wis padha kasembadan oleh muji ning ngarsane Mbah Nabi Wali. Wis padha kasembadan. Anak pun sami sowan. Majarane kuburan akeh wong mati aja metik kembang sembojo. Aturan kudu dinggoni mundak disaru napa sing jaga, napa sing kepolong. Mulane tiyang niku gadah unggah-ungguh. Sopan santun, tepo slira, andhap hasor niku wajib tiyang Jawi. Nah iya nggih nek ora nggih. Diruwangi rebutan sego sak mangkok wit mangkokan. Ampun wonten filosofine kok.
Ini penuh filosofi semua. Nggih, pun. Anggrek, Oh. sumbare kok anggrek sing nempel-nempel ini kan anggrek. anggrek. Sumbare kok mbayani simbar. Aku kok sampai sedih kemadeh. Ngantek pereh sepreh. Meh ae kayu meh. Ora ndedoyo, kedoyo. Ilang kadigdayane gampane. Serene kok enek sing ngedem-ngedem. Kledem. Sing pundi sing kledem Iki glene ngene. niki nggih. Masuk. Mulane itu merasa ketanu. Mulane dadi kepala ki aja kaya gombale mukriya. Mundhak ora prasaja. Wit pala kiya niku. Neranggulangi nganti panas pereh. Neranggulangi terengguli. Panas pereh sepreh. Keringetnya sampai dipok-kepok. Itu sih Kepok. Ono plambang to ono semboyan kudu gas. Plambuyan kudu. flamboyan gitu wonten. Dewang lesu ora leren. Suren. Suren niku nggih Wit wit suren nggih. suren. Mbok menawa engger. Kabeh ku karo sakjemu. Mbok menawa ya kenawa niku. Kena Kenawa niku wonten. nek jenengan ki asli mriki Mbak. Kula nas nggih asli mriki ya, tapi nek kelairane ledok lho. Oh ledok malah. Sambung. Oh ledok niku turune nggih wonten petilasane Mbah Jati Kusuma. Nggih niku Minyak niku. Minyak niku. Mane kabate kepetengan lha niku rak kula cuplik ing mriki mau. Oh Lah nek ing mriko nggih kestangan nggih. tat. Nek kula nggih anu nggih kerasan mawon seneng malah. Jadi mriko niku kabate enten sing keringetan namine Temenggung Gomoyo niku. Padha keringetan adus akhirnya keri. Jadi akhirnya dadi punden yang ledok niku. Oh. Punden yang sambung. Sambung nggih. Namanya Temenggung Gomoyo niku wujude bulus. Temenggung Gomoyo. Nggih, wujude bulus. Bulus. Iki kempok tak baleni kok kono mah. Mriki mawon. Mriki mawon dereng telas ki mriki. Nggih, nek kula ngatak dugi ngudul dugi anu jadi nalika teng ngene Mbah Magung niku sakabate sami kepetengan. Iki kono Tegalan taidai kok ledok gal, mulane Karagal ledok niku. Terus dados desa ledok. Nggih, desa ledok. Dadi gentong wasiat iki gentong pusaka niku kantun teng mriko. Jadi gentong teng mriko sinten sing kegunungan gentong pusaka niku nggih dados lurah. Berarti pusaka niku mah gentong. Nggih, gentong. Dadi ada pusaka, gentong pusaka. Dadi akhirnya kangge pusakane tiyang saledok. Isine lantung niku Lentung. lentung nggih, lantung niku. Sing minyak Sasi niku. sura nggih, sasi sura disene. Jadi dugi ngene Mbah Magung niku sakabate kepeteng pripun sinuwun. Kepetengan hampir padange pripun terus tekane breng gading tinjau bae blek. Segondo kok. Ini gandane kok telek lentung. Lha besok ana rajane jaman jenakno dijenakno lentung. Emang terus dados minyak niku. Nek kula pen dunungake ngoten jurus nggih dunungake saged wonten niku termasuk temriki dadi kasepuhan Panji pun jenengan niati. nggih. Dadi pame kantun anak putu pripun anu nek kula purun dongeng nak purun gumbung gampangane kula dalang purun cerita nek boten nggih boten. Dadi boten sembarang tiyang. Nggih kula bejo kepanggih jenengan saged diparingi pitutur ingkang luar biasa. Kula senang banget. Dari zaman itu wala arep balik meh kaya mau niku wit meh enten mau niku pirang-pirang. Nek misalnya badhe tindak mereka nggih angsal, Mbah. Angsal tapi nggih mboten ngitung Jawi paling. Nggih nggih. Nggih. Nggih dikunci nggih. Dikunci ini cuma pun dibuka. Dibukanya jam 4 nggih. Nggih. Pertapaane nggih. Ada.
Nggih, pas sujudanipun. Pas sujudan. Nggih, dadi napak tilas dan telapak tangan. Oh, nggih sujud nggih. Nek sing teng mriku mboten-mboten yang jagi nggih. Wonten. Sing wonten namine Paridin. Ngaten iki teng mriku. Mboten enten jagi. Nek jemaah pun Nggih, masyarakat. pokoke enten tamu napa ngepel napa pripun pengen kertos mriku nggih. Matur suwun lho Mbah Pono sampun diparingi kawruh ingkang luar biasa. Alam bos, nggih namine anunan nggih. Niki kalih kula izin mengke kersane sederek-sederek nggih sami ngertos kula video. Nggih kersane sami ngertos anak putu ngoten kersane mboten semena-menane teng tempat-tempat ingkang kados ngaten niki. Kadang-kadang cah nom sakniki kan kadang mboten keduga ngoten. Ngoten. Berarti kados ngaten iki ini sebetulnya griya nggih Mbah Pono. Pripun? Kados meh niki sebetulnya griya nggih niki. Mestinipun Teng alus niku griya nggih. pun ngoten pangayuman betul ngoten nggih. Sedaya niku mesti enten anu. Nek ingkang langsung saking Mbah Jati Kusumono Mbah Jati Swara nate dipanggih jenengan nggih. Nek nggih nuwun sewu nggih Mas pancen nek wong derek pun derek anu nggih pun tidak ngomong. Oh ngaten nggih. Nek cara pesen kangge anak putu pripun? Nggih pun nalika sedarahe niku tahun 77 pun mulane diarani tahun 77 nu diwajiban nyejarake anak putu pun. Jadi keadaannya alam jagat niku mboten gesek. Tepat nggih. Padahal ceritane zaman wis tuwa ya nggih, ketikane dewasa lapo ana apa nalika zaman tahun 77. Keteke Bupati Ronggale Tuban mulane dadi montor, dadi sepur mulane akeh montor bubukan. Kol-kolo undang-undang itu ngebasno. Lali-lali deling nggih wong daerah Tuban anggere gak milih barang nang daerah Bumi Blora bakal enak apa. Akhirnya banjir peloro nika tahun 78 apa 79 nika. Gunung Budak jegluk mbok mundur jebol nika. Becik ketite wong ala ketara, wong salah seleh, wong serai iglis mati, wong serong bakal mlebu. Ning ngomong jujur bakal makmur. Lali-lali dene eling-eling. Bejane sing lali lan bejane sing eling. Besok ana dayang bagene sing di omah ora bisa mangsuli dadi bagian mbeknya masyarakat kidul. Rambal rambut gondrong penyakit longkrong sandal jepit wong cilik arep balik nih kepepet. Berarti niki dadi becik kecil wong salah saniki gampangane bupati salah yo di blejeti iki jenderal salah yo di ojet niku. Iki masa men diarani Gunung Jungkur segara tempur iki besok dadi mangsa mulan diarani belah putih ilang rasane pamong desa ngrangsang rakyate alas ilang grumbule kali ilang kedune nggih pasar ilang kumandange desa ilang kumarane beras putih ilang rasane saniki beras diselep nek jaman biyen niku diarani kumorane desa ilang kumarane langsung jemungglung nalika rampung dilangi nggih pun boten wonten biyen nang ngerti panen padha tundang ngoten ya nggih ning tembus sedaya alas ilang grumbule padi nyatane padha nah zaman biyen niku nang teng alas jenengan nggih betul nggih suara-suara ngono dadi suara memantul saking mboten enten padang sekali yo nang ngarepe dadi lambut gondrong penyakit longkrongane tiang alam dunya kala wenane kados napa nggih mulane coronane kok nggih langgar buyar masjid korat karit kapan mesti nang ora sing nambah saestu mboten kalau ini apa budal kaji rak mboten prai nggih dipraini engkang sedekah bumine ngaten niku dinten napa nggih Jemapon nggih nek mriki niku nggih bulane mboten anu nggih bulane biasane nek ning ruang ngaten saged mundur tergantung kali panen kanton panen ngaten nggih kok nek kadang-kadang kan wonten sing tiang sing aneh-aneh
Oh, janjang itu kan golek sugihan dan ini ngaten niku kan Boten. rak nggih. Lah ngira mboten nggih niku namung isu sing klentung. Boten enten, boten mriki niku boten. Boten kene di sembarangan. Lah Pami ngendikan to mriki kedah sing apik mawon. ngaten. Ampun sing anu. Soalnya kan nek informasi yang beredar kadang ada yang aneh-aneh ngaten. Makanya leres Tiang niku ngeten, pami tiang boten gampangane nambung ngeten lho. Tiang mau kloro-kloro mbah aku waktu iso nadar kali Gusti Allah lah nggih. nggih, mbah yang Gusti niki anu Mbah Buyut niki akan di perwakilanipun Nggih. Nggih terus simbah lek melok ndongake. anu nggih doan betos kol butuh tangan ayam Nggih, wis kaleksanan nggih. ngoten nggih mboten anu mboten Nggih. anunan mboten Tapi nggih secara saking Gusti Allah lah ibaratnya simbah Jati Kusuma nyuwunke kali Gusti Allah ngaten kersane diparing lancar anak putune. naminipun wali Allah nggih Dalah nggih wali Allah. termasuk Wonten pantangan mriki ingkang kados beton apa mboten angsal ngaten mboten. betul apa pami nggih Mboten nggih mboten. nah mriki niku nggih napami mbebet ngoten niki jeneng foto ngoten mboten parengaken Oh nggih nggih. nggih mbebet ngoten niki jeneng Mboten angsal. foto ngoten mboten parengaken Nek kados bunga-bunga mboten napa-napa. mboten nggih pancen mriki niku nggih anu napa kelanganane yange niku nggih kembang wangi niku wangi niku mbane jeneng cara anu Nek kembang melati nggih angsal. nggih dak madang dak anu napa Gondosari ning ngrasa niku rek niku Kembang niku nggih. kembang kelangan kali napa niku menyan madu nggih pancen nggih kelangenan Oh, menyan madu. kelanganane yange Lah nek ingkang dinten ingkang mboten angsal niku yen wage kali legi. wage kali legi tapi nek dinten beda Bebas nggih. Pasaran wage kali nggih legi. pasaran wage mboten diparengaken Niku nek riwayate pripun kok mboten angsal wage kali legi. dadi nek wage kali wage niku ngeten sekabate yang ini kula kathah 100 sekawan sing ketopo wonten segara kidul. Oh. Lah nek dong wage kali legi niku kumpulan sarasean ngoten. Dadi mboten kenging diganggu anak putu. Nggih. Mboten diparengaken ganggu. Jadi anak putu ganggu ngoten. Soalnya anak buah kan mboten menungso tok. Nggih. Gampang Ngantos saniki nggih. nggih. Pun adat. Mboten kenging di sembarangan. Pak Lurah man wonten Pak Juru Kunjung mboten wani. Malah ingkang saking Jogja mriki nggih Bang. Berarti jenengan enteng niku pas anu teng dhuwur niku tiang anu wis kerajaan saking Jogja mriku nggih carane. Jadi cara niku sing blebiar sing luwih pados keraton. Jadi kula niku akhire mbok menawi ketundangan dulu undangan kok Sadar. dados nggih kok dados griwalang. Niku tahun pinten, Mbah? Nggih, Imutun carane nggih tahun pinten nggih niku antara kula meneh mawon nggih tahun 77-an niku napa 77. Betul kula gadah ceritane niku dongeng niku sejarah niku. Mulai gadah anunan niku. Yang kok langsung angsal pituduh segitu luasnya ngatene. Dengan cara cepat. Ini kan termasuk instan nih, buatan belajar jenengan gitu. Anu niku wau dadi kula kira kula kinten niku nggih niku wau resik batin parasena. Modal semonten niku kula rak nulungi tiyang gadah lampan gangsal taun. Mboten madang mboten ngombe. Boten sakit madang itu. Mboten madang mboten ngombe. Nggih nyejarake anak putu nggih tahun 27. Kula kantuk sejarah nggih niku sejarah. Sing tiyang sing kula tulungi niku wau. Lah kleresan sing anu diderek yang mriki. Anak putu sedaya anak putu kathah janjang bulan kathah tapi enten salah siji anak putu sing ditresnani
resan tiang istri niku wae. Resan dados garwane kula niki. Oh, masya. Nggih. Asmane sinten? Mbah Sunti. Mbah Sunti. Tas nggih, Mbah. Terus saya Oh, jadi kados kula niku piyambak niku Bu nggih niku nalika jaman semonten Bu teng ngandhap ring ini. Ring ini dereng wonten. Dereng wonten. Jadi nggih panas kapanasan udan-udanan dereng ketok-ketok pakar batok. Utang jagung sak kubukan mau mboten dikukutan. Mergi saking mlarate tiyang gadah lampahan wonten. sampai mboten dahar pinten 5 tahun mas rambutnya ngatas coplok. Masya Allah. Rambutnya kok malah santing kan. Tapi minum nggih. Nggih, mestinya mesti. Ibaratnya rambutnya nggih buat dipotong nggih. Mboten potong coplok. Coplok terus mbak medun jlok ngajak lompat teng bluro. Bak loro anu 5 tahun. Paling betul kontak sak menteng. Masya Allah. Ditaleni alang-alang. Mulane sak dalan-dalan luka bontot itu kesini ku Kakang Gondoroso oleh Mutopo sak marga-marga. Jadi dibuka diambil. Mulane dahar. Ben parah gitu. Nggih, dahar gonto saling sokros. Masya Allah. Ya bakdo niku awake pun sehat, pun anu nglakoni buruh nutu. Lho, Mbah. Jenengan dereng bojo niku. Dereng nggih? Dereng. Ngene di bakdo anu de buruh nutu ya, Mbah. Oh, ngeten lho, Mas. Kula sarene bakdo bubuk gasal tahun dari anu dan kula nglampahi buruh nutu sing gambaraken anak putu benjange budine kados gabah dinteri. Astagfirullah. Di saestu nggih sakniki nggih ngaten. Amun Bu. Niku tahun pinten ngendi Kang? Niku tahun Itu oh, lha nggih sakniki kenyataane yo olahe kados ngaten. Nggih. Sakniki Jakarta Surabaya. Lha nggih. Janjang Bu endi ngoten. Dadi kempiah. Dadi akhirnya kempiah mulane kono karo kene meneh Jawa meneh diarani tembung wilayah lho wong Londo karo sak Jojo wong Jawa karo separo meneh cara sak Jawa sakniki Jawa pun kempiah. Kempiah. Gunung Jungkur segara tempur kese Gunung Jungkur segara tempur segara nang munggah nang daratan Nggih. kesiang. Nggih. Sekarang bukan daratan terus tsunami kok. Gunung Jungkur dadi kata gunung Gogrok. Dan nggih dolong sor. Nggih. Ini zaman riyen lah kayu duduk lah kata lah. Nggih. Nah, duduk ini sajane kekuatannya bumi lah niku diduduki. Nah, mulane bumi kan boten gogrok gak iso tetep gogrok. Tetep grok-grok banjir. Niku dasare bumi. Nah, entuk ngono jadi harta karun. Lah ngoten ya. Ini kekuatannya bumi. Ini kan iki mboten mulai dari bejane sing lali lan bejane sing eling lan waspada. Lakon ngular kambang, alon-alon kelakon, latuk-lakon kepethuk, aja grusak-grusu mundak kelaru. Ya aja kendu, aja ngukron kan ngene anak bojo. Tetep semangat tapi ojo terlalu kedunyan ngaten nggih carane. Nggih. Dipun ametan. Doyo kalau jeneng kampung lampahi, saya sak terima lampahi kewajiban golo wentak. Berarti Mbak yang Jati Kusumo kali yang Jati Suworo niki nggih mboten nikah kiring. Mboten. Terus saking cintane kali Gusti ini kula wenginane kan nggih teng petilajane Mbak yang Jati Kusumo teng Lovo niku. Nggih. Ini kan wonten petilasane persinggahane nggih tapaan napa-napa niku. Seban nggih. Nggih terus sing teng pundi nggih wundune teng Sendang Payaman wonten niku nggih wonten turine to tapi dereng mriku. Nah, mriki ini wundune teng niku teng Masuan. Dung napa Mbak? Dung Masuan. Masuan. Ketan njiken niku. Oh. Mriku wudune teng mriko. Nah ngengeke teng mriko dung rupit. Mila mriki niku ngedong sedrat bumi
kados iwak mboten pengasuhan mboten ngoten. langenane wak badar ya. Badar. Nek kados kula niku nek jemah pon ngoten niku dinten dalu terobat. Ngoten. Ngawi anak putu sami wong kaya kula sing Hmm. adai. Ngoten. Berarti nek jemapan mesti dibuka mriki. Buka nggih. Ngantos jam pinten, Pak? Nggak kampung sak kersanune anak putu ngamen ngantos jam nek dalu ngantos jam setunggal niku mandap. Jam kalian nggih mandap. Nggih, nggih. Dan mungkin Berarti dalu nggih, mboten enjing nggih. enjing nggih ngoten enjing. Jemapan enjing nggih. Jemah pon enjing. Pun dibuka nggih. Nggih jam gampangnya jam 7 ngantos jam 6:30. Oh, nggih. Pun tutup. Pun nyandak wagi. Nggih. Yang pun di mau duki Lah mriki. nggih. Anak putu pundi ngene anak putu pundi mawon kalih kula niku masyaallah. Saestu cara tuban cara karma cara Jonegoro niku cara masyaallah. Nek kalih kula niku teken banget banget. Soalnya jenengan ingkang ngertos dari lahir dan batinnya kan ngertos, kebatinane teng aluse kan nggih ngertos ngoten. Anjene kula aluse ngoten ketinggalan niku Mbak. Pak Mutin mboten enten, Pak Lurah mboten enten. Dadi kula niku ketinggalan niku dadi anu akhire niku kula sing dados jurkuti. Pun ate Mbak. Ketinggalan ngoten. Dadi kados yang anak putu ngondo niku kuat atusan yang kene ngger ayo kono padha maju mriki padha maju ada tujuan apa kita kuwi anu 10-10 ngoten 10 nggih ada tujuan ngeten kita sampai akhir terus Niku nggih pun wonten sing tiang nggih tiang menungso nggih wonten sing tiang halus barang nggih Mbah ngoten niku. halus nggih Sing kathah tiang halus nggih. nek kula niku halus anu Oh, malah tiang halus. halus kula malah duduk ini malah halus niku mboten wujud tak pokoke tiyang pundi mawon halus sing pengen sowan mriki Berarti kados pondok nggih, mriki wonten pondok juga. tapi mboten madhep dunya anu madhep ngetan ketinggalan ini halus sing madhep ngetan Oh, tapi anu macam itu. kuwi kados tiyang pikun tiyang sepuh ngoten ngger nak ngger ngoten iki napa nak ngger ngoten yo kene ngger maju kene Nek tiang sing boten ngertos sak diarani iki ndak wong biyen to. Nek misalnya boten ngertos mriki boten kok ngomong piti ambak kan ngoten ya, Bang. pemot mas ngoten niku nggih Nggih, nggih. tapi nek diresapi nang teng rasa niki tiyang niku napa kedane rasa rumangsa ngrumangsani piye rasane akhirnya niku pun jumbo iso ngrasake terus akhirnya derane rasa sejati sejati nang urip ngene iki kudu dadi pun toyon pun memahami dan Nggih, nggih. dane sawung kaya ngono kae aku kaya apa ya ngono rasa rumangsa ngrumangsani piye rasane dane Aja guyu nek ana wong lara ngoten nggih. Kok jajal rasane nek kaya wong kae ngoten nggih Bang yen atine. yang sudah napa mawon kedah memahami Mbak ada Jawi ada kandan ngene Sopan santun unggah niku wae nggih tepos liru. yang sama kene cah nom-nom saniki ketoke lho Mas niku Pak montor orang tua anu weng tapi kula niku mboten anu mboten lho nggih itu enggak yang mboten pengen disandung pengen dianu lah mboten wong tiyang Biasa mawon nggih Bang. kula niku sing percaya coba ra percaya gak masalah kula Wong sedanten sebetulnya yang dirasakan. kula diwajibake cerita dari cerita napa mawon mesti ini pun saged Makanya niku kula heran lho kok sejarah segitu panjangnya jenengan tanpa belajar pun ngertos. Ini berarti kan
mulane aksara Jawa iku 20, aksara Arab iku 30 karo 20 nabi gunggung mesti 50 ya. Nggih, nggih. 50 iku kudu sing kekat iku kudu sing rukun. Jane ya iku enak wong sembayang sah. Aku ora sembayang. Yo aja mendo. Ya, iki. Aku gak sembayang, aku gak sembayang aja anunan. Wong anunan dewe-dewe. Sing rukun. Anunan iku sing rukun sing aja. Kula sembayang. Nanti diarani Gusti Allah, Gusti bagus hati. Lah aku lakone. Wong nek lakone apik, atine apik, ya mbok jajah negara pundi mau tetep bae. Nggih, lurus. Ngacan paribasane urung sing lakoni salat sembayang, ning nak pikirane jejeg. Iku padha karo ngungkuli kaji to ngungkuli kiai. Tegese umpama bisa sembayang bareng ujar-ujar iki. Bareng niku nek jarane kula pun Mboten gathok. Ane anune tiang Jawa nak iya ngajarane pinjang ati saantepan laire yo batine yo laire yo batin nak iya nek ora yo nak jijiwit wong lara yo jendi empuk watu bali aja watu kok bedhe roti sempuk kok Lah niku sing apa? saestu niku Mas. Dan Mbah Pono luar biasa, kula matur suwun sangat sampun diparingi piwartos ingkang luar biasa. Mugi-mugi nggih berkah kangge jenengan sekeluarga, berkah kangge kula nggih Mbah nggih. Pareng riyen nggih Mbah Pono nggih. Matur suwun banget. Ini jadi kita sudah ngaten nggih. Oh nggih. Main jenengan kada tujuan langsung. Oh ngaten nggih. Oh mriki nggih Mbah nggih. Matur suwun. Alhamdulillah ya Allah ya Rabbi. Jadi kalau keluar lewat sini nggih teman-teman, nah, masuk dari sana tadi keluarnya lewat sini. Gitu ya biar kalau punya tujuan itu enggak bolak-balik gitu ya teman-teman gitu. Nah, nanti kita lanjut coba ke pertapaannya ya. Demikian ya teman-teman, dengan berakhirnya perbincangan kami dengan Mbah Pono, maka untuk video ini saya akhiri sampai di sini dulu. Dan untuk video informasi pertapaan Eyang Jati Kusumo dan Eyang Jati Sworo akan kita lanjut di video yang lainnya. Dan bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu channel kami. Dan bagi kalian yang suka dengan konten kami, jangan lupa silahkan tekan tombol like dan bagikan juga kepada bola-bola yang lainnya. Kami mohon maaf jika ada salah-salah kata dan salah-salah pada penyampaian kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.